Aku idenya wegah kumpul kono. Dijak maksiat lho. Dadi ngene cuk karo aku. Nang ngarepku ngrasain DE, nang mburiku ngrasani aku. Ora ngono, sabar sih aku lagi mau rasane. Ora ngono piye? Nom-noman gatel. Ibarat selenak jalan jur jebrek. Ora sedhi kekancan. Kaya kowe sing kaya ngene. Jangkrik. Kowe kok ngomong. Jajak kok dadi aku Tik. Dia susah tak kancani. Dia sedih. Aku dicurhati. Curhatamu tak kei solusi. Mas aku wis buka hati. Aku terus terbang tinggi. Nek aku mek dianggap cah sepi. Kecil cah bagus cah ganteng ambune prengus saene ireng tak kandhani. Wong wedok kok ngene iki gak sambut tenanane. Mergo dheke gur gabut tok. Colke, loske, golek liyane. Ibarat kodhok ketutupan bathok. Apa wi? Wong wedok ora mung kuwi tok. Yo Rono, Mak, Purwo, Jayen, seret golek kono. Iya. Hei, tak ceritane. Piye. Iki aku nang WSP aku. Pengen gini ra. Apa? Tak ditolak mentah-mentah karo wong tuane arek. Terus Dibandingke karo mantane sing kae lho. Wah, aku mung ternak pitik. Lah kono wis entuk warisan setir bunder kok. Ya aku ki ya tempurat. Malah mending ngene. Seprane Mas, bakul pitik ora ana apa-apane karo setir bunder. Ya wis ra apa-apa nek ditolak saiki. Mergo ora dianggep ra iso makani, ya toh. Rupa ora wis. Nalar sekarang. Ning kerja sing semangat. Penting kerja sing semangat, tangi turu sing semangat, sing seger. Nak kurang seger ra apa karo banyu asih. Mergo wong wedok nek wis rabi ragate oke. Ana ganti kuku, ganti poni, ganti oli, ganti kapas rem. Wis rena-rena pokoke. Nek wis sukses, ora ditompo karo wong tuane, solusine siji. Apa wi? Meteng ya anake. Bener kan Cuk. Yo wis ra apa-apa. gini, wong kok iki wong ngerti rasane dadi aku. Ini ki wis cetan tenanan, perhatian ora kurang-kurang, kadung baper tenanan kok malah kaya dhewe gerangan kan yo gak teli. Dadi wong akhir lah bingung. Senajan kowe ditolak, ibarat tuku karak nek kota Lampung. Aduh men, Ju. Selama bakul kowe kajek buka, kowe rasa bingung. Remi-remi yo, rono kegiatan belas sih. Ki ono sebelah kutok ya, Bu. Rapopong ora malah dhewe. Wes, ayo tuku remis ayo. Onan ki DBNW yo. dodokan BBR tuh 2000 ya. Siap. Oh, gas. Kocok. Ya malah aku. Ini merapat. Ya bener sih, Tek. Sik lah, pengen makan mana aku. Aku. Tara. Kenapa kan? Mol. Maksiat ya. Itu maksiat. Yuk, parane ya, yuk. Ayo. Bisa polis dengan gini rambutnya.
Oh jeblek kowe tak kira polisi. Ora, aku mah trimo resen toa tok. Oh ya. Itu lapo dino kene ge. Nah, lapo-lapo gimana? Yalah doremi rek. Duitan paling. Remi apa ora ono ki lho. Yalah aku roh rek. Lah ngono itu lapo. Kerja ngono itu ora kena. Dikandani Allah ora kena. Akhirnya tangan yang berbicara. Ya aja galak-galak rek. Ayo ber. Ya mau jir makan manuk kowe. Aku ora makani manuk. Aku kurang wanita, oke aku maksa terus. Bisa wis tumpuk-tumpuk, dia maksa terus. Malaikat masih wanoh lho nyatet dosaku. Milih munafik. Ora kok ngono sih. Ini iki wis tuwa, aja nambah dosa. Ibarat tuku karo nimbah jamat. Apa wi? Aja kakan dosa, udah digodho malaikat. Jempolnya tempora toh, benar-benar remi malah bikin bubar. Ini lapo nih, bodoh-bodoh cah nomir gitu. Ya wis ngono kuwi wong-wong. Itu munafik kabeh beli-beli. Ini wong biasanya wong ngono iki mati nangel. Ku lempol piye? Yo ngono kuwi teh jare iso nampa apa anane. Tapi dhewe mleh liyane. Mergo kowe anake ora duwe. Aku wae ditinggal pas sayang-sayange malah milih liyane. Mergo bondo lan wong tuwane. Tapi ra apa-apa. Kertasana mboyo lali. Apa? Ndek wis karo wong liya, wis rasa gondeli. Ibarat lambe pliket bar saka Jogja. Dek remet lepaskan saja. Lah kan seret. Lu kok ya enak mikir wedokan we ora wano-wano. Mbok mikir masa depan kaya aku ngene iki lho. Lah wel apa? Ibarat tuku pecel lawas sate. Duit ra nyekel, pacar ra duwe. Masa we ra ada wedokan? Ngapusi. Kowe pragenengan. Gue nak boyo. Mbok nak lumak. Lah aku lho ibarat tutup pentil. Oh no, tapi ra dianggep. Iki mak arti bra. Memang nek ora dirasani cacah. Jadi cah sono ra ngono ngene. Yo ngono kuwi teh. Penting niatku apik lah apa. Asine aku yo wegah. Nek gak dipegel saler loro mau aku yo wegah dene aku. Aku dhewe wegah kumpul kono. Dijak maksiat lho. Dadi ngene cuk karo aku. Nang ngarepku ngrasain DE, nang mburiku ngrasani aku. Ora ngono wong, sabar sih aku ora gelem rasane. Ora ngono piye? Nom-noman gatel. Ibarat selendang jaran jur jeblek. Ora sedhi kekancan. Kaya kowe sing kaya kire. Jangkrik. Ah!